Ding duduk ku duduk Kantong terang bos Kampung tendang dengarkan terus Jangan duduk di sini uang Sakarang PDW Nena cerita deh Bocor kakek nyole Dukonyu lagu Tas tereng ngelotok Ngalong ikut nyebagus sitok Dukong rasani Tukang ngelok Ngenyet di celok kemang Jawaban ni wes sayu yo Pak orki catok Mata warna-warna Yang delok kondil Edelos totok Salting ngilup Terus ngese-ngese Astagfirullah Emak jawaban ni wes sayu yo Dapat bareng warga kan Sotak ditemi ngomong-ngomong Nutuk panjenengan Tembok cilik Dodok buang sandal Ngaku blokon Sepuluh akan nasional Lah, lumayan hasilku selama seminggu ning kene wis oleh 3 juta. Gak ada rosok lho. Kan yo lumayan. Ning aku tawak yo loro kabeh. Ki nyandi, nyandi neh paraku ki arepan. Halah, kadek gek tutupan. Ayo reneng wonge. Wis kesel koyo ngene. Patute ngising wonge. Sopo jenis suara? Nek Mat, aku nggo dagangan neh. Genane sapa kok go ki, Mang? Lek udu nekmu dhewe aku cegah. Wong lehmu ngeteri kae, lehmu njupuk eneke wong-wong to? Ora. Wong kae lho nek Yukonil karo kok Yukonil? Konyil karo yu rembek, gek wonge wis takne duit. Kok nae pira? Oke, wong 10.000 kok lehku nei. Ya lek 10.000 ke ra matuk ge tuku neh lho, Nduk. Wong yo konyel diingi lho wis njaluk aku 50.000 ge ijol pancine sing kok nehne aku. Lek ra tak kai arep bacok. Wong adri konyel kok wedi. Wayarite kok jaluk sisan kok duiti, ngono lho. Lek aku arep tak gopok. Wong tak rosokne yo ora payu. Yo mula ra payu. Pokoke iki tukunen 200.000. Yo lek 200 ke saiki wis olah anyar lho. Bane. Yo bane, wong iki sak sepedae kan murah. Langsung dinggo. Kempes ka lho. Ora payu lho lek ngampek 200. Yo payu lho, Lek. Wong ditawa uang 500 ora tak nehne kok. Pilih tak kene sampeyan 200.000. Lek ngono getakno kene dhisik. Tak tawa, aku lek 200.000 ndak duwe duit. Ki lek 200.000 ki lho rosok iki payune piro, adrat. Iki lho bakale wesi kabeh, Lek. Mesti payune. Yo ngerti lho, Duk, lek iki wesil, mbekan lek atom ora kena ditumpaki. Yo iya lho, Lek. Nyatu atom kok ditumpaki. Lek iki kan wesi kabeh. Apa kok longi 1.000 ngono ae? 7.000 lho, Nduk. Iki lek 100 tak tuku, ngono ke lek ora 100 golekno bakul liya. Marahno aku ora duwe duit ning dagangan kabeh kae. Lah gek tak dol nyandi. Liyane sampeyan lho reneng bakul nang kene. Pokoke kudu kok tuku lek iki. Sing 100 kok utang ya kenek lho. Jerekmu wis ditawa bakul 500, nyapa ora kok ternerono kok pilih rene. Bakul jerekku mangke lader ngipi to. 100 pokoke ndekku duit 100 ki lho aderan lho. Domongi kok Sing 100 sesuk. urung duwe duit lek sesuk. Lek 100 gletakno kene lek ora gan mulih ae. Ya wis lek ngono, Lek.
Iki tak gani mulai dhisik, gek sesuk tak gawani rene neh. Gek tukunen 200. Lagi bocah piye iki? Abek apa ora to bocah kuwi mengke? Dijak omongan kok ra beneh. Astagfirullahaladzim. Iya kono piye? Itu kayak njluhotan to. Kayak modele Duk Darmi kayak piye yo? Kayak sesuk mesti digawa rene neh. Wah mesti lek wis ngomong ngono kayak tenanan to. Yo cedhot kancane. Alah. Anggur mider engko menawa oleh. Rosok. Termunyang ladane Darmi. Bek! Bek! Nyapa? Aryanti kowe kuwi. Aryanti. Kok koyo ora apal-apal aku iki. Ya bukan dasar. Domongi kon tobat kok. Koyo aku iki lho, saiki alim, mang bengi lho aku ngaji. Alah. Ngajimu lho paling yo ngaji tuyul ben sugih. Astagfirullahaladzim. Sabar iki. Bojone mitun ngae to. Sabar sapa lho? Alim, aku saiki dadi wong alim. Alim bojone marpuah kae to ya. Tak omongi rene. Kene. Kok aku cedek kowe, aku sak rene ambumu ndak enak tengi. Ora, Mbek. Wati dingi sido rene. Iya, dingi rene golek rosok wonge. Gek anu lho. Apa jenenge? Panggah kon nyelukne bose dipikir aku ki lek omahku ki nggonku mbabu sireke. Iya pas. Tedong komu kowe. Aku dik njaluk, Mbek. Salah sapa? Lah wong barang kuwi nekku, kok duwite tirehne Darmi. Aku njaluk 50. Tak tukokne anu. Kuali karo wajan, tak awakmu ora duwe nyang omahku wae. Oke aku. Kan awakmu rong duwe. Oleh aku nyilih. Domongi aku mah lho arep buka dasan ning kono kan tak tuku kuali sing anu kaca-kaca ku lho, sing mening-mening kuwi. Paling oleh nekmu yo omprengan kae. Ki ora bermerek. Ojo kok terus-terus Mbek. Kualimu kok ambune lengur-lengur. Lah wong sing dienggo lho apemku, mula kualine mambu lengur. Kan duite kok kono kuwi. Yo lek duwe teko kono ki yo ora mambu lho panggan. Wong aliku tuku kok toko to. Gek aleku ngono ning sergendruan kono. Apa lho? Apa eneh olehmu kuwi kok gendruan. Liyo gateli. Ora wong duwite oleh ale kok nguli ning Surabaya kono to. Ya ora gateli lho. Wong domi kon tobat mareni kok. Ora iso. Jane kaya aku ki iso lho, Mbek. Entuk tabete urung kumat neh gatel. Apa kowe ngetne ae? Kayak koyo wati. Wong genah yo ono gete kok ngadep bilah nyang wong ya. Arne duit eneh to yu. Ki duit apa to yu? Aku karta kok. Sapa sing duwe rasa eneh sak liyane kemah. Lah mundut daerah Jawa to iki barang. Lah kae lho yu. Ning kene iki termasuke ya bos rosok lho. Aku moh lek kae. Ki patute apa dirembuk Lek moh ora eneh ning kene golek nggon liya. Anggur iya yu. Gak aku lek karepen najis. Astagfirullahaladzim. Ki karone arep golek nyanyi to yu. Mbek, ora ser njaluk duit kowe. Ki duit apa lho? Wong kaya ngono pegablek duit.
Wong aku diingi diomongi TKI ya, Dek. Juh. Duh, yang cangkem. Koproh kowe iki suwe-suwe. Kopro-kopro ke aku duwe wajan karo wali. Nyenyenye. Amek kuali umpringane. Wis mulia kono. Aku terus nalek arep buka dasan ning kono kae selak peteng. Mulia kowe nya. Aku yarno aku. Nek ngoweh. Karepmu mbek dijak insap ra gelem. Lah. Wong barang kok barang insap, barang penak kok diinsapi. Ya sok-sok kapan ngono ae? Oh no. Lah wis ora penak enah. Kok eneng kayu iki? Amrike tak tugeli tak gorono. Timbang tak nei duit kan anggur kayu. Gue mesti wonge ra sida nesu. Kok isih urip? Alah rapopo. Mambu geni yo garing dhewe. Ih. Wes iki ae. Tak ikan lagi kok. Alah berek ye. Nasi ngapi. Wes. Iki malah gede loh. Sik. Oh. Ya. Ya. Konyol kok. Stil gobit. Ki arep su. Wih. Wah, aku balik dong. Mungkin aku roh kiu-kiu kabar ngene iki mesakne. Jabang bayi ndo ayu. Gelengen nek ini kayu ngono. Duwe anak sitok ae. Kon gresiki lunger ora gelem. Lamonon dhisik nganak neneng kok 50 ngono. Astagfirullahaladzim. Alah. Lah iya, anakku keleyu oke. Nanging kan tak sebar-sebar durung endi-endi ngono. Sing ngene nang omah yo atur konyel lho gek ndablek keram. Tak dangirane ben resik. Kek nyandi ngono kuwi mang bocah iki. Ya udah ditinggali panganan. Kek wis kluwek
kluwen ini. Kayak wis keringkingan ini ki mosok kluwen. Kayak aku yo kudu pipis. Alah, tak nguyon ning kono ae lak ngono. Alah, aku wis ora betah iki. Astagfirullahaladzim. Wis lega tenan iki. Terus nih. Kok kaya Mbah Kintut? Tak kei kayu iki engko mesti lega banget. Ki aku arep ijol anu rosok neh. Njaluk engko. Mbah. Teng napa jenengan? Ya bendo. Yuk konyil wonten. Niki lo tak betakne kajeng. Lah, ayu tenan do sampean. Niki tisokane pundi, Mbah? Kono do, ngarepan kono, ben garing. Nggih lek ngoten. Sabut lain tiwang. Bocah kayak lah menjadi anakku. Dah nomor me aku iki. Oh, ora tau melu senam kayak ngene iki lho. Pundi, Mbah? Arep gone putuku. Sinten lho, Mbah? Kok piyambakan? Lah, wong dhewe wani to. Kok dadak diterne? Nduk, aku tak takok. Omahe Warjo karo Marjo sinten lho, Mbah? Wong aku ke wong neko to. Lah kok takoni jijine wong kene urung apal lho, Mbah. Ki nyapa kuwi ke? ora nyapa-nyapa, Nduk. Aturan cukup pede putuku, tiga anake Warjo. Beda apa lho, Mbah? Lek nyileh ke pernah dibalekne. Lah ora disile to, Nduk. Emang dicukup. Anake Warjo keleng gluwidhik to. Sinten lho, Mbah, anake Marjo? Lanang apa wedok? Kok glidik? Ya ampun, Nduk. Bocah jenenge cilik. Lah, lek bocah cilik kene-kene akeh lho, Mbah. Ya wis golek ana dhewe, Mbah. Aku ora ngerti arep golek rosok. Lah, nyapa lho, Mbah, ada glundung ning kono kuwi? Kok ki dadi? Aku reso gambui, Mbah. Aku wedi. Alah Warjo wong tuwa barang. Ana wong tipu ora nulungi. Ki kok ora neng kabeh ki opo besar tak kowo. Mula yo konyil yo adol rosok saiki. Mesti gawakne kayu. Ora leh apa-apa. Gelek muleh. Muleh yo ora leh idul. Alah. Takon Mbah Kintut teh. Mbah. Ning ndi rosoke yu konyil? Wong tak gawakne kayu jerik arti joli rosok kok. Ora ning sing ngomong, Nduk. Lah wong lagi oleh tuku to kualine. Opo kuwi? Ketoke yo kuwi lho, Mbah.
Jukokno Mbah lek ngono, tak enteni kene. Yo, dangirno yo. Yo Mbah. Lah rosok neh. Trimbah kintut teh dihapus yo kenek. Ki engko lek anyar aku nyopak ratuku kena tak giatap. Jarene piro? Jereke ke akeh lho, Mbah. Lah nang kono enenge piro, Mbah? Iya nenge telurun yo. Karo ade baju. Yo niku mawon, Mbah. Matur suwun, Mbah. Iya, Nduk. Iya, Mbah. Tak dongakne panjang umur, sehat selalu, kathah rezekine. Engko aku kek ono ya. Bapak toh. Oleh wangkil kena tak gimbuh bobot. Tapi engko lek dijaluk bapak, yo tak neh wong gedangir. Mbah Kintut teh diplekoto yo penak. Budek piye to? Takon yo delongap. Arep nyandi? Jabang bayi, anake Kintut. Ngalang apa basa Nduk? Yang wong tuwek. Bosok piye lho Mbah karmu? Rumangsamu tempe. Wong tuwa kok nglutur ae. Ya sasirku lho. Bojo ya utuh kok ngatur-ngatur. Batute ngesir mbi aku. Lek aku nyaksir karo sampean, Mbah. Opo ijek tangi tekanmu? Lek ora tangi, lah ya rugi aku. Ora kena tiga-tiga. Iki piye to, Nduk? Cangkemmu mbok diatur mbak muni karo wong tuwek. Ge nyublis, Mbah. Ya ngono kuwi. Bojomu pilih mati. Ora tau kok cubles. Alah mbah. Lah jadi contoh iki tuturane entek. Awas jo, lak sarungmu mlorot. Hadir peloh ngono kok. Jangan ngane contoh iki Nduk. Apa kecungkel bocah kowe ngono. Jabang bayi, wati. Kayak masa lho, arep buka dasar nang desa. Jereke ndak level nang desa. Astaga. Tasku meneng endi? Yo konyel. Nyapa lek ning kono kuwi? Rene ya, cah kene kok ditakoni kok ngendi? Yo kiya-kiya. Wong duit pirang-pirang kok. Ki nyapa lho iki kono? Mosok ya arep mangkal nang desa e?
tarifmu piro? Aku kenyel lek ning desa ke usaha. What? Ora kok mangkal. Mangkalku yo ning kutha panggen sing dhuwur lek ning kene ki golek sampingan. Ora usah cepar-cepir. Aku ki budrek ngeleng-ngeleng tasku ket mang urung cetuk-cetuk. Kowe iki mestine berterima kasih. Duitmu akeh saiki ki perkara aku tak jak nyang kutha. Ora ngerti matur nuwun ra sengah model leda-lede. Ora kere aku ngejak kowe neh. Karonen aku yo ora sudi wisan rono. Lah wong kutha lho maine kasar ti. Emku lho ngepek melecet. Astagfirullahaladzim. Kasar lek duite akeh. Kena gitu ku salep kok. Duitku lho ti. Kok kutha entek tak gitu ku salep adoran. Ngono leda-lede jerakmu duitmu akeh isian. Duit pirang-pirang. Jak umum. Kowe iki awaye wong ngono golek tasku mau lho kok tak nai, kok serepes. Nei 5.000 paling. Duit tangga. Ndi yo? Golekno dhewe ngono lho. Duitku lho gepokan. Hasil lehku setara sok diingi, isih urung tak lebokne ning ATM. Nekku lho ti gebukan ora dergepukan. Karone lho, sing arep gepukan karo kowe iki sapa? Gepok dek budak. Aku ngurusi kowe iki anger goleki tasku manggae. Ya sak karepku, wong cangkem-cangkemku dhewe kok. Ah, mbok ora temu, ki tak temokne, ki malih duitku malih akeh. Kondi ki Mang? Kampunge rusuh tinggal nglutus ae. Ki bojone sapane sing kok rusuhi? Nglutus ngrusuhi bojone wong. Lah rumangsamu aku iki begenggek. Wong aku dak anu lho te nyang omahmu. Awakmu engkik. Paling karo Ranti to? Ranti Ora sah etok-etok. Ranti lho ngapek kepedesen ki. Awakmu lho yo ngapek. Aku lho te karepku arek nyang omahmu laporan. Gek kowe malah kerja bakti karo Ranti. Ora ngurusi wargane, malah ngurusi bojone wong. Kowe arep tak omong nih Pak Supyan. Bendake. dhisik nyel ya. Nalika semono ka aku ora ngerti lek ngantek kok inceng ngono. Saiki tutup mulutmu ya. Tak kei iki mergo lek ngantek konangan Sopyan iki ke dadine dawa-dawa. Arep omah kowe. Baik. Tapi lek awakmu ngengkik neh karo Ranti, aku kabar rono. Beh. Iki yo kas-kasane ngentek-entek dhuwit lek ngene carane. Nggarap kantin neh iki kudune ning hotel. Ngantek konangan anake kintut neh. Matur suwun ya, Te. Sesuk-sesuk lak engkik, aja dersak ronde, yo korong ronde, 3 ronde, 4 ronde ngono lho ya. Oke, Nyel.